Oh, oh, eh. Oh, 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 eh. Lo, hey, wah, wah, oh, wah, ah, oh, wey, ah, oh, ah, oh, oh, ah, ah, mundur, arto marmo tandingmu. Wah, wah, oh, wah, awas buri. Loh, sawoi, lurah kelumutan niki Agus Proklamanto. Ayo ngejak bal-balan karo aku wae piye? Iblis lanat Petruk piye? Tendang penalti semaput kowe. Oh. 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 Awas ya. Oh, waya. Oh, biar kowe. Awas buri kong. What? Wah. Jedul saka lemah sapa iki? Preman Gude Bagong iki. Menang karo aku sembahi deri-deran kowe. Setan alas. Oh. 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 Edan ampuh tenan. Ampuh apa? Arang Kanjang ratumu we. Wah. Wah. Hai.
Hep. Bali. Wah, komat yo pinter men lho, Mbak. Ing atase gaman teka kon hub kaya mandek, kon bali kok ya bali. Jan motan kena kinira le. Mula aja nyepelekake karo wong tuwa. Nadyan awakku kuru cilik, ning nyatane duwe kaprawiran, duwe kadigdayan sing kaya ingin marake sawangen. Hop. Bali. Sumpah yakin aku meguru karo kowe Mas Gareng. Meguru ya kena ning jer Basuki mawa Bea. Maknane piye? Kelakone Panjangka kudu nganggo pangorbanan. Tegese waton kowe gelem ngetokke dhuwit 200.000 tak ajari kaya kuwi mau. Wah. Mbok anu bedhekan kodhok ae ra apa-apa. Ora iso. Gelem 200 ra gelem ya 200. Nyo. 200. Neng diajari tenan lho. Oh iya beres. Mundura. Ayo. Katekne sawangen. Sing pisanan gedruk bumi ping 3. Wah, pincange gedruk bumi. Nyepeleke, ora gelem apa ya tak lunga meneh. Aja aku iki gur makcul ki mau spontan ora. Siap guru. Sawangan iki ping 3 dhisik. Bar kuwi maca rapal. Rapale aja ditulis ning diapalke dieling-eling. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Sik bapa lunga tapa kok simbok meteng-metenge karo sapa? Rapal aja dibantah ya nyuk. Gelem ora duwe kadigdayan kaya aku? Gelem. Manut. Baleni kok ngarep eneh iki. Joh. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satriya utama. Hop! Sawangan le. Iki ora ngger wong iso kaya ngene iki. Bali. Guru ngono akeh tunggale mundur. Apure ngene dadak ngetokke dhuwit 200. Ngedruk bumi to? Ya. Oke. Ping 3 nyok. Pancasilae 5. Rapal aja diayel, gelem ping 3 ora gelem ya ping 3. Telu ki ana maknane ya kuwi kelahiran, kemantenan, kematian. Oh ya. Oke. Kono. Bar kuwi piye? Mula dieling-eling, kopyor sirahmu ya ora. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satriya utama. Piye balene aja cepet-cepet ta? Bapak piye bapak? Bapak lunga tapa, bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa. Oke, terus sok yen lair dadi satriya utama. Oke, baru ngono kuwi tok. Bapak lunga tapa, simbok iki sida meteng iki. Aja nesu ngalih lho. Sida, ya sida jenenge rapal sing ngono kuwi. Wis kaya rati nemu nalar. Bapak lunga tapa, simbok ditengi wong. Ayo. Bablak kowe. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa sing lair dadi Slama ngono. Piye? Sing lair dadi Satma ngono. Oke. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satriya utama. Hop! Oke. Bali. Terima kasih kakakku. Aku iso balekne pujute Candrasa kaya ngono kuwi. Elak temenanan. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satriya utama. Hop! Bali. Oke. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satriya utama. Hop! Agak maju ke depan. Oke. Agak maju dikit. Oke, menunduk. Oke, nyamplok ndase Gareng.
Bangka ndasmu kowe. Nggur ngelmu bapak lunga tope 200.000 lho. Lemu itangan karo dulur nek kebangetan ngono. Reng. Mosok sampluk Candra sawane bangka. Reng. Hei. Anak Semar kowe jare mbiyen iki gendruwo. Parandene kowe iso mati iki piye? Reng. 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 Mas Gareng. Ya ampun, sinden udo kae sapa? Endi? Ora. Mrabapak sruka branang gigit waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda wah oh Warasata Kurawa mung ngrembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa yen ora satriya Banjar Junut Dursasana sing magut ana palagan ora bakal rampung perkara iki. Kurawa, bongkok ana gamanmu gulung ana genderamu. Anoman Panakawan raminggat cancang jenggot gembrek-gembrek. Hey! Wah! Ah! Wah! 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 Ah! What? Ah! Ah! Wah! Loh. Ah. Pa. Wah. Wah. Pa. Oh. Oh. Loh. Wah. Oh. Ya. Wah! Ah! Oh! Oh! Ah! Oh! Wah! Ah! Oh! Ah! Wah! Oh! Oh! Ah! Oh! Ayah! Ah! Oh!
minengko endahing kahywangan Suralaya ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kilen yekti dudu sunare Surya Candra ndarumyang Kartika ananging gumelare kahywangan Suralaya ya ing Jonggring Saloka kepareng lenggah wonten ing bale Marcu Kundha Manik nenggih tetungguling para dewa ingkang abebisik Sang Hyang Girinata Giripati ya Sang Bathara Guru. Ing nalika keng mangke kahadhep dening kamitiwaning dewa Jawata ing Sidik pangudal-udal Sang Hyang Narada miwah Jawata ing Salendra Bawana Sang Hyang Bathara Indra ya Surapati. Kedadak guragapan jroning penggalih Sang Pasopati dupi mulat praptane widodari panggoda pangrencana saking kahywangan dandang manguri nenggih Sang Bathari Durga ya Sang Permuni. Lir sapada tumiling hangulati Puspita medmindah kang warni Astungkara sidam sekaring bawana langgeng ulun waspadakake ingkang munggah ana ing bale Marcu Cundha Manik widodari saka kahywangan dandang mangure Bathari Durga padha winantu Basuki lan prayoga nganggon mulungguh Permuni. Kula inggih sangadi Bukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami pangraos mboten kirang sekeca anggen kula sowan ngabiyantara mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tumantu kanca sandhap cenila paduka sangadi Bukulun. Ya Durga ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ulun waspadakake sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semuning Gembul Wigati. Ana parigawe apa Durga? Kawula nuwun sewu yektosipun malih-malih menapa saderengipun kula
Kula nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula nilar tata krami sowan wonten ing kahyangan tanpa piniji dening Paduka Sang Hyang Girinata. Atur wuning bilih palesungguhan samangke Semar menika damel moga malih. Semar menika damel bab ingkang anjalari dumateng anak-anak kula ing kahyangan dandang mangore bangsane Bergasaan Jem Setan Priprayangan ilu-ilu Banaspati sami mboten kiyat kados kawlagar ingkang dados angganipun kados kobar dening geni murup karana patrapipun Semar anggenipun dinesamake mapan wonten ing Gunung Tidar nganti dumateng para kawula rinten dalu tansah nyambung raos kaliyan Gusti ingkang Maha Kuwaos nindakaken puji dikir kidung suci lan mantra rahayu satemah dadosaken dumateng anak-anak kula menika nemahe katriwandan pukulun. Manut kabar ingkang sampun kula tampi Semar anggenipun makarti kados mekaten menika gumuntang ngantos sundul ing tawang kanthi gegayuhan nenggih nedya mbangun kayangan. Patrapipun Semar ing mbangun kayangan kala wau menawi saking pamanggih kula sami kemawon kalian ngilani Pernaja Paduka. Wani kalian panguwas Paduka nedya ngesuk dumateng palenggan Paduka Pukulun. Menawi ngantos Semar mboten dipun lereni anggenipun mbangun kayangan menika sami kemawon nyepelekaken dumateng Paduka Sang Adi Pukulun Bathara Guru. Mangancur lakuning angin gugur agraning ngarga kur nitora kagiri-giri ora bumi prakempita padula mangamba udan dreswar lan lesus sindung riwut magenturan bung ilah ngawik namastu namasidam babar pisan ora nduga mono lamun to Semar Badranaya gawe muga ingkang kaya mangkono lamun to patrape Semar nedya mbangun kayangan ora ndak lereni lan ora ndak sirep tan wurunga malah Bathara Guru sing bakal kelangan kawibawan. Para kawula moh ngajeni lan ngurmati kelawan para dewa. Yen pancen kaya mengkono Durga, malah ripalungguhan iki ulun pribadi yang bakal tedhak ana ing Gunung Tidar. Yen nganti Semar ranggugu kelawan Bathara Guru supaya leren anggene nindakake puji dikir. Mengko sing jenenge Gunung Tidar bakal dadekke awuri palungguhan iki. Adik Guru mangke rumiyin. Dewa sugata marang kang soreng perang udane arum-arum ngendanu ngawiyat nat rada ngepalani Jawata Sukamulat. Nuwun sewu Adik Guru. Mboten kak nama ingkang roking suduk pangudal-udal menika nglemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus menika babar pisan mboten. Nang bab menika kedadipun penggalinging kanthi saestu sampun ngantos Paduka mangke keseluruh wonten dalan ingkang kleru satemah getun keduwung ing tembe wingkingipun. Mangga ta sakmenika kula aturi menggalih. Ing atasipun Kyai Semar Badranaya Kakang Semar menika anganti dumateng para kawula manembah kalian Gusti anut wewareng Wida Suci. Parandenika badhe Paduka pidana menika dasaripun menapa, nalaripun kados pundi? Angka kalih. Magepokan kalian Kakang Semar anggenipun bangun kayangan menika prayoginipun monggo ta dipun rembak langkung rumiyin. Kersanipun Kakang Badranaya menika kados pundi? Paduka menika ratuning para dewa tetungguling para Jawata sampun ngantos agan tanpa paniti priksa. Paduka kedah ngandelaken nireh kawicaksanan lan permati anggenipun mawas. Kakang Narada menika sampun dados keputusan ulun. Yen ngantos Kakang Narada lan sinten kemawon para dewa badhe
wani lan ugi nabrak kelawan menapa ingkang dados dawuh ulun. Nyuwun pangapunten. Tinimbang nyepet mripat lan nrimpeti lampah kula prayogi leren kemawon saking golongane para Jawata. Lah iki entek-entekane. Kenjang pak pong warudayang slere buntuti acel kater. Anggere ana sing beda panemu, ana sing beda gagasan banjur disebratake disingkirake. Wah, menika sae di menika. Sae. Nggih. Boten langkung ngestakaken dawuh tinimbang wonten kahiwangan kula mangke kesempyok ngaradan. Melu gendong agenging dedusan daya-daya ingkang ngraka tak nyuwun pamit kemawon, kula tak mire, kula tak minggir kemawon. Ning kula taksih kemutan wewangsane para pinter. Wonten donya menika wonten hukum ingkang cacahipun sekawan. Ingkang sepisan menika hukum kodrat angka 2, hukum adat angka 3, hukum negara, dene ingkang pungkasan menika hukum karma utawi hukum dharma. Hukum kodrat menika saged dipun wiradati upaminipun jam 12 awan medal saking griya mongko srengenge panase ngentang-entang wong metu saka omah yen ora nganggo wujute piranti payung tartamtu badhe kepanasen ning saged dipun seranani waten ngangge caping utawi ngangge payung sampun boten kepanasen malih menika hukum kodrat. Angka 2 hukum adat menika ugi saged dipun wiradati contoh wonten salah satunggaling desa anggenipun ngawontenaken merti dusun mesti mujuti ingkung kebo kinarya sesaji. Ning gandeng kebo larang regane mila saged dipun wakili boten kudu kebo tenan. Ning tuntut gedang menika disikili papat saka pring diweni sungu saka pring niku wis muni kebo danyange ya wis ora protes. Niku hukum adat. Angka 3 hukum negara utawi hukum Suralaya niku saya gampang dipun wiradati. Merga teng kahiwangan menika hukume lading. Lading yen munggah ketul yen mudhun menika landhep. Tegese hukum mung njiret sarta mbleh dumateng rasane wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik lingguhe dingklik dimari ublik yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik niku wong cilik. Ning ingkang pungkasan hukum karma utawi hukum dharma niku hukuming tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, sing dandake bakal ngenggo. Mreng ngantos wonten bebendu tunggak waru Narada melu-melu. Lengeng driya mangu-mangu mangun kung kandhuan rimang lirlena tanpa kanin Batari Durga wonten dawuh pukulun malah kanthi Kakang Narada sumingkir saka kahiwangan wis ora ana ingkang bakal nyandung crimpet laku. Nanging gandeng lamun to Semar kuwi bakal dipulosara. Tartamtu momongane para Pandhawa ora bakal trima. Mula prayogane palungguhan iki andum gawe. Perkara patine Semar mengko ana tangane Bathara Guru. Nanging lamun to nemogane para Pandhawa sakputuhe tak pasrahke kelawan jeneng kita Durga. Nyatang ning kalangguan agbara pantamun saratinon tinon lir kakonang kurem sorotetan padang asor lan pacaring
Bumi goncang anjing langit kelap kelap katon ler kincanging ngalis risang maweh gandrung sabarang kadulukir boyak mayik saking tias balewur lumaresang kandrung Duh harisu mitra sanaya paranrep kabeh sining wana kawula nuwun sewu Kanjeng Ibu Batari Durga ingkang putra pun Dewasrani kalilan cumadhong dawuh kula ingkang putra pun Kala Durgangsa cumadhong dawuh Kanjeng Ibu Batari Durga Dewasrani kelawan jeneng sira Kala Durgangsa nadyan ta apa kang dadi pamotah lan uga panyuwunku marang wong tuamu ya kuwi Sang Jagat Girnata dikabulake panjenengane saguh lan sumanggem bakal ngrampungi Kyai Semar Badrana yanggene reka-reka mbangun kayangan nanging lamun tana mogane para Pandhawa ndak pundhut kanthi banget Dewasrani sakwadya balamu saka tunggul Malaya aja nganti mangku tangan kabeh kudu cancut gumregut tumandang lan makarti nun inggih lajeng ripalungguhan samangke kula sakwadya bala kedah bidal dateng Gunung Tidar Kanjeng Ibu ya pancen kaya mangkono Dewasrani kula kang mangkono siyaga ing diri sawega ing gati aja nganti nguciwani sing diarah Semar mati Pandhawa ya melu pingkes kabeh.
candrané Sang Hyang Jagat Pratingkah ngambah dirgantara mesat nganti kaya lintang aliyan kanthi ingkang cinarita ing tansah anyadang sarta anyadong pengasih Hyang Agung Kyai Semar Badranaya miwah para putra-putra Ki Lurah Gareng Petruk miwah Ki Bagong ingkang samiya sendhon sesindenan angrengga endahing putri saking Surakarta
matur sembah nuwun. Lagu Putri Solo ya, Truk. Nggih. Adate digarap ana ing kroncong. Nggih.